Kok mobil ki disunakane disit, Mbak? Ya ora bisa lagi, kan mobil ki kok antar jemput ibu. Ya wis lah. Wis gutul Ki. Wis Om, sehat Om. Alhamdulillah pendongane kok pada Dia nanti Om. lagi ngumbai. Wis telepon Om. Wis ning, wis tak siapna kabeh gari tanda tangan tok. Matur nuwun ya Om, wis ngrepoti. Kaya ora biasane ning, Iya gue Om, Ibu karo banding repoti Om terus. sing repot Lydia, dudu aku Ki. Ulah Kang, Lagi sepi, Kreng. lagi PSBB ya sepi Kang. Bener kowe, Kur. Dilakoni bae Kang, manut anjuran pemerintah dadine uripe kepenak. Iya bener, Kreng. Kon dadi ayem. Ngomong-ngomong arep endi Kang? Biasa arep mancing. Mancing apa Kang? Nganti takon kaya ora ngerti kelakuane Kang Bengkong bae kowe Kur. Nah, kue sing jenengane batir dolan temenanan, Kur. Ngerti kebiasaane batir. Basa-basi jane Kang. Mok menawan sing anyar pelu lah. Emo diah Kur. Nah, kue Kur, perjuangan disit dia di nganti dadi ora dadi pijik maning. Siap Kreng. Kang. Aku disit ya. Ya Kang. Kang. Ayo Kreng. Ayo Kur. Bisa kabar kerjaan dorong Mas? Iya tembar pakon kabar nih. Moga-moga keterima ya Mas. Dengan baik. Donga kena terus Mas. Kok lah sing ora tau donga. Apa nanya donga kudu laporan karo konek. Ya ora sih, tapi aku ora tau rukun donga. Apa nanya donga kudu pamer-pamer karo konek. Wong kok nek dijak kandang angel temen. Wis kudu suwe wening bagi ki. Urung suwe ya, kayak urung mlebu acan. Kok sehat ya? Alhamdulillah sehat, Mbak. Suwun ya, wis ngrepoti bae. Ora apa-apa, Mbak, santai bae. Ayo, Mbak, mlebu dhisik. Ayo ya. Ini pada mlebu disit, langsung Ya, disit. Om. Angel ya nyonton nek. Maning sih. Tekan sing gampang harus ngeliat sing angel-angel. Sing angel bae kowe, Mas. Gawan lahir nek. Ya wis, utek mangkat disit. Pantes ora gelem kalah. Ya wis Mas, sing hati-hati. Ya moga-moga diterima. Ya, ayo jalan-jalan. Mlaku ora apa-apa, Mbak. Ora apa-apa ya. Diajak jalan-jalan ning sawah bae ya. Iya ya, ming sawah Bayu. Ya iya, Mbak. Baning ora melu. Ora ya, aku tak beres-beres disit. Metu disit ya, Mbak. Iya ya, hati-hati. Siap, Mbak. Kreng, kayaknya nyong menyerah lah. Ora sih kok Kur lah, pejantan kok lemah. Ditolak maning kepriwe? Kayak ora biasane. Kok dadi batir dolan kok? Dongen awe semangat malah ngeceni. Ya ora ngece lah, Kur. Eling moto uripmu. Jarene sing penting yakin. Pantang mundur sebelum rubuh ya, Kreng. Iya, Kur. Sepisan ditolak, 10 kali menyatakan cinta. Gue tak jurusnya tukang ngomong. Dia, Kur. Jodoh pancen orang ming dindi, Kreng. Samper yuk. Mangkat, Kreng. Batir dalan bisa ngedang pikiran kanggo tambalan jara karuan.
Waduh, kedisitan serondol, Kur. Jelas ribut ke, Kreng. Kudu ribut, Kur. Serondol pengaco. Ayo parani, Kreng. Dia, Iya om. siapa gue ya? Kepo lah. Gue lah kayak gue lo ya, kenal nasi ngapa? Ora perlu lah om. Apa ya? Gigi mas. Nasi ngawaki berapa apa kok ya, sembara mbak. Monggo, Mbak. Monggo pak. Dah, iya cepat. Jeneng Pak Ketua tua temen nyong. Ngapuran nggih pak. Mas. Ya Mbak, ora apa-apa. Aku Wisnu Hasidi Ridwan Hidayat, garis miring Ibeng Subagyo, biasa dicenuk Bengkong. Kuning. Pindahan apa Mbak? Kudu mas. Orang pindahan tapi nang kene kepriwe sih Mbak? Kepot temen. Ana apa, Bek? Nang ngomong kayak gue? Orang ana apa-apa, Pak? Macam-macam karo keluargaku siap-siap bae. Ya ora lah, Pak. Sapa sing wani karo Rika, Pak? Lah kok nang kene ngapa? Liwat tok, Pak. Langkah lampu abang mandek. Ki wis ijo, Pak. Kapan kok bocah iki ya? Iya om. Wis mau apa urung? Urung om. Mamsit iki karo dia dijak sisan. Gigi karo dia lagi nang sawah om. Walah, iya ning. Nek wis kencot mamsit bae. Iya om. Kok aku tak marani gigi karo dia. Oh yang anak, siapa mbok dalane? Si om. Ku karo kowe mlaku-mlaku bebarengan karo guya-guyu kaya wong edan senadyan rande duit nanging kudu tetep Di patung beset, Kur. Serondoler pola apa jajal? Siap, Kreng. Panas ya mbak. Mandan ke mas. Ngerti ora mbak, bedanya matahari karo mbak Gigi? Ora, bedanya apa? Matahari menyinari dunia, nek mbak Gigi menyinari hatiku. Ngono sing ngasih geseng. Ngati-ngati karo serondol mbak. Paham aku ya tipe-tipe wong lanang renjek kayak iki ora mempan nang aku. Ayo mbak lah. Yo. Serondol kawas. Ilmunya orang madur. Tapi temen kok, mesti ana maksud ke. Tunggak kisan kolonggar. Gar siapa, Kang? Garangan. Ora kepenak temen dorong kena ya, Kreng. Iya, Kur. Nek serondol kan pas. Serondol, ndol. Risiko pada lah. Mereka wis bojo dan godani wong wadon bae, Kang. Apa ngeruhik nako pada mbok ora ha? Nanteng ke, Kreng. Nek sing wadon gelem, kok arep pada ngapa ha? Ngegas, Kur. Biri sisan kok pada engko. Serondol. Rodol. Kami wanen kok pada ya. Ya. Mas Kurni, arep nang ndi mas? Nusul ko ya. Aduh, apa sih? Jaga kok bukan anak apa-apa. Cie, dia wis pacar ya. Apa sih mbak? Udah mbak, balik dolan. Iya mas, kenal lagi ya? Kiki. Sangkreng. Murni. Aku merah kok kayak lowongan kerja, Gi. Bisa nek, Reng. Jadi kepengen ngelamar kok, Gi. Wadah, ser. Arep yang sama apa ya? Iya, ngantor mbak Gigi. Arep tandur apa, Gi? Iya, nandur kok ben manuk pada lunga. Patok nama di sawah. Ya bener, gue Gi. Sore tengah-tengah sawah bae. Maning malah melu-melu. Ayo, mbok arep melu. Ya melu mbok dibutuhna tenagane. Kon meluan anak karepe. Ya iyalah, melu ora berguna ya percuma. Ya iyalah, pengapa bae gelem. Kon mencintai dia sih gelem ora? Nek kue ora sadek kongkon. Apa mbak lah, ajenge gue. Ora saya sini-sin lah ya. Iya ya, orang ana wong sing kaya Kurni. Nek aneh kok keseliru mas. Nek rasa sih ora keseliru ya. Pengalaman temen Gi. Bukannya wis pengalaman, wong wis tahu. Ya pada, Gi. Lah, kok sih anu melu-melu tok mas. Bok cari siapa anak cocokan ya, usaha. Aja ngasih cocok, Reng. Pokoknya gak usah sana. Ya ora apa-apa, Gi. Sing ora apa-apa tulik kok. Ayo
Mas sudah misawah apa ora sih? Sida ya. Ayo, arep pada balik apa ora? Ora lagi, anak gawean. Ya wis kana los. Yang disitan ya. Iya, Mas. Mbak. Dene kok maning, Mas? Bidadari orang ana dewekan, Mbak. Bidadari kayak aku, mesti pelangine ireng karo putih, Mas. Ngapa jane kat mau ngintil aku bae? Orang ana larangan mbok, Mbak. Langkat di sana. Ya ora sih. Mbak tiro li, Mbak. Ya mayu. Arep maring di sih, Mbak. Arep ngulet adine ning sawah. Duh, adine nang sawah, Mbak. Iya, mau ngomong arep jalan-jalan nang sawah. Dewekan apa? Karo dia. Hah? Dia? Loh, dene sih kaya wedi, Mas. Ora, Mbak. Ora nasi tak wedeni. Om Jaswan. Jarara sing diwedeni. Aja ya gue, Mbak. Ora sih wedi, mung segan. Wis tau dibiti mbiyen jaman Jotletoppedia. Nyolong. Ya ora nyolong, Mbak. Jikot mung ora ngomong. Ya pada bae nyolong. Iya, Mbak. Jot atine jenengan oleh, Mbak. Ya oli nek bisa. Asik, ya kudu bisa. Mulane aja wani-wani karo Om Jaswan kayak ahli jurus. Iyalah, Mbak. Mbak, jenengan ngerti bedane petani iwak karo jenengan? Ora, Mas. Ya, Mbak. Angger petani iwak, kayak kan nanam benih-benih iwak nang kolam loh, Mbak. Tapi angger jenengan kok nanam benih-benih cak nang atiku lho, Mbak. Ya, Mbak, ana maning, Mbak. Apa? Apa jenengan anaknya tuang deres, Mbak? Dene ngerti. Wong jenengan rasanya kok manis temen ya. Dene wis balik, Mas, cepet temen. Ora sida lah, Nek. Lah kepriwe? Wong ora genah temen. Ngesuk lah. Lah pengumumane ben siki maringane ngesuk. Lu lah selalu salah ning mata Nek lho, Nek. Salah ya salah, bener ya bener. Nah, iki terus ora tahan ya. Pilih kudune sing ora tahan nyong, Mas. Ya wis nek ora tahan. Ya wis. Wis dadi sawahmu apa ya? Maning sawahe Mbak Gigi kok, Mas. Berarti wis arep menetap negara ya, Ki. Ya urung ngerti sih, Kur. Rencana sih 2 bulan nang kene. Anak kesempatan ya tah. Kesempatan apa? Ngarep sawahku apa? Kesempatan ngarah atimu, Gi. Hatiku sana sing jaga wis ora kena diarah. Waduh. Yo wis aku ngarah sawah bae. Kok anak kaca mo, Breng? Anak ur piye sih? Ya jajal denggo kuwe. Ku gigi melong-melong kowe iki kok. Abdaran opo? Nek pancen jodohne mriki jal. Ya mesti orane, Mas. Ya ora mesti ya. Wong ayu ya judone ganteng. Tapi nek wis jodone kepriye maning ya? Ya iya sih, Mbak. Tingok nek mekur sama dia dadi jodohmu. Tiba-tiba jodoh sih wis anak, Breng. Tapi ya muga-muga jodoh ben tambah sedulurane. Amin. Moga-moga kaya dadi jodohku ya, Gi. Bisa sih aja, Kreng. Iya, Mbak, aja. Ora asik ya kok lah. Melas Mbak Gigi, Mas. Jalukane ku aja keduwuren ya, Kreng lah. Kepriwe sih kokur? Daripada dolan malah ora ndokong. Gokong mungkin anugerah, Mas, tapi nggo Mbak Gigi musibah. Wis, ayo balik nyong kencat ya, balik. Ya yo. Panjang rakaruan
Apa, Mbak? Ora ana apa-apa, Mas. Berarti lare Kang Sembara maning apa? Mas, Mbak. Tak ajare. Ayo, Mbak. Ayo, Mbak. Anak apa sih, Kang? Nunik, Kur. Kang sembarang maning apa, Kang? Lah siapa maning ket ganu ya ribut terus. Si mau apa ya? Iya, Mbak. Siapa ya? Urusan rubes rika lah. Harap nyamper Kang Sembara apa, Kang? Berisik kok kreng lah. Iya, Kur. Ayo melu. Ayo Kreng. Molah. Terus ngana didusit-disit, Mas. Mbak Gigi ora gelem ora karo kok. Kolah mari aku don bayi ya. Pancen wis mestine kok kaya gue, Kreng. Kono belani dia terus. Kok karo mbak glowing ki yang kreng. Enak biji nandase dit mari wit gedang karo menen padang teke. Rika maning li. Wis diurusi disin kok bisa ketemu maning iki. Siap. Lah Mbak Gigi sing ngomong ya langsung siap. Lagi caper ya, aja tepai do. Oh, jenengane Mbak Gigi. Ibeng ganteng, Mbak. Wis ngana los lah. Lah. Ayo, Dik. Ya kue ora mungkin ngucapke ning lambe. Iku sedang kudu dibukteke. Nanging kowe ora bisa dipercaya omonge. Alasanmu mergo kurang Ora kapok-kapok sam nglarani wong wadon. Mbak ini terus dikapakna, Kang. Jana lu kepriwe, Kang? Pada nyerocos, boy. Ana masalah apa jane? Jelasna, Kang. Ya jelas lah gue kalau salah Yeah, paham. aku miki menangi Mbak Nunik, mlaku nangis nang dalan, Kang. Urusanmu apa? Ki urusan keluargaku, dadi aja pada melu-melu. Agi ora melu urusan keluargamu, Sem, tapi aku mikir menangi Mbak Nunik nangis turut dalan, Sem. Ora duwe hak apa-apa kok pada melu urusan keluargane nyong. Hak pancen ora duwe, Kang, tapi iki kemanusiaan. Iya, Kang, masa iya anak wong susah ora ditulungi? Kok maring di Sem arep lunga apa? Ya lunga, bojoku be lunga, apa kok nang omah bae, kaya maruk nang kandang. Apalah kan niatan dah susul, Kang? Wis ora pada melu-melu ngurusi keluargaku. Wes jorna bae, besok main gotong dewek, main gawe nggon dewek. Kok nyupatane nyong apa reng? Ya ora, Kang, sikir kok gelem durusi tanggane, kancane wong liya suatu saat Rika butuh bantuane wong liya, Kang. Iya bener kowe, Sem. Urip ora bisa dewek kan, Sem. Aro usah pada nyeramai nyong. Urusi uripmu dewek-dewek bae. Nggir. Lagi kenang sawan serondol apa kayak wong ya? Jan, dalan pikiran bunah nang ndi kok eko. Aku ya jahat tapi ora pernah nglarani wong. Iya, harus ngelarani wong, tapi nggak barange. Yuh, Ku karo kowe mlaku-mlaku bebarengan. Bening Nunik bisa karo koning. Iya, Om iki ketemu nang dalan. Kenapa maning Nik? Biasa lah Pak, masalah cilik jadi gede, kayaknya aku harus pisahan. Aja kayak gue, kabeh masalah mesti anak dalan keluar Kayaknya aku wis mentok loh Pak. Om, anak mau pada ribut, Om. Sapa nang ndi Ki? Kae sangkreng kurni karo sapa maning ya sijine. Bening wis kenal sangkreng karo Kurnik Ki. Om Bengkong, Mbak. Kae lho, Pak. Mau Mas Kurni karo Mas Sangkren diajakin nang Om Bengkong marani Om Sembara. Dening bengkong ya. Ibeng ganteng Dayan, ya. Dening wis kenal, Mbak. Wis dibahas mengko, tak susule mbok ngasih pada ribut. Nggih, Om. Bakong Cecem, Ya Pak. kok arep maring ndi Sem? Mbok ya Pak, urung ngerti. Mari nggonku bae Sem. Ora lah Pak, lagi bundet ruwet pikirane. Tambah neko nanggonku Nunik gawa bali. Ora lah Pak.
aja merga hal sepele kok dadi kaya iki Sem. Nggih, Pak. Kekeluargaan mesti ora luput sekang masalah. Nggih, Pak. Tapi permasalahan mesti ana jalan keluare. Nggih, Pak. Ekonomi aja dadi dalan rumah tanggane dadi bubrah. Nggih, Pak. Anane setitik dipangan setitik. Anane akeh tetep dipangan setitik. Kowe kudu madhep mantep aja goyah Sem. Nggih, Pak. Nyong sing salah. Ayo, Pak, nunduk gawa balik. Ayo.